Nang gede. So bentak dol. Iki payu larang iki. 2 yuta, 2 juta, ki 5 iki. Soale ana ping-pinge iku. Iki lapo? Gawe kebutuhanku ki akeh, ki engko urung arisan. Arisan, kok gawe ngopi, mandani anake wong. Ki nek diangger gak ono sampingan, apa ya iso sugih nek adol wedhus tok. Engko nek wedhus e kadol gak ya wis linga-linga karo adol omahe. Film pendek Lamongan asli. Mbok yo manak-manak genyo. Manak piye tapi lanang kabeh. Lanang kabeh sembo iki pakan ya wis entek. Juragan ya. Juragan iki, juraganmu iki ya. Gelek pangan dhisik. Mbek nyingir-nyingir kok bocah kok iso. Loh, kopiku isek. Kita ombene dhisik. Asa Allah. Crit. Loh ya. Undangan bareng. Iki nek angu wedhus tok iki serang ngatasi iki digawe kehidupan sing koyok ngene iki. Sembo aku iki kudu piye iki. Sis tak ngaret dhisik ngelekno peranakan papat. Ngaret dhisik. Mas. Kok iki arep cuwil kabeh iki. Aten nandi wong. Kon niku aten nandi? Ting ngarit. Wong wis ora nggawa arit mbek glangsing. Kok nek ora gelek pakan iku peranakan papat nang nguri begudak. Wis ate ngarit maneh. Wong iki ya isih ana, Mas yo garing-garing ngene iki wedhus yo sik arep. Ancene awakmu ae iku sing pengen ngeloyong. Wingi mulo gaya wis ngarit. Endi ana hasile ya tetep bapakmu iki sing mbok kongkon riwa-riwi golek pakan. Kok wis ta lah, Pak. Wis ratik ngatur aku. Aturna awakmu dhewe deloken sarungmu. Deloken ta? Gondal kandul. Iki mang kelakuane sapa kok ya mecotot kabeh rek ancene wong wis umurku dari ono ngono panengen memulo ya ora dikandani. Apa iki? Lowongan cepat The Garden langsung interview besok sat-sat. Cocok iki. Ancene duwe anak sitok kelakuane ngono. Wis ora bapakne sarunge wis kelalaran kabeh. Ya ora dikandani. Dari ono susangka mangku rondo 5 anake songo wis. Ngono kok ya gak rabi-rabi suket nek kene kelalaran sakmene kae ya isih akeh. Kok plampu jare ngomonge ate ngarit, ate golek suket. Nang sini mau pengen ngeloyong tok cah iku. Bapakne ngene iki dadi gugu. Membersihkan awak dari kotoran dan najis. Lowongan cepat The Garden, usia maksimal 28 tahun. Kok gak dari ono ta? No. Oi! Lapo? Kae lak gatot. Tak runus sik jandon umume wong enom. Mbok yo nok kene sik cangkruan kene. Mas, tahu enak ngene awan. Namang teko ndi awakmu? Emang jane kate ngarit.
Tapi aras-rasen. Mbok awakmu ki nandi ae kok ora tau petuk. Di komen apa? Ngono ku jenenge. Dihubungi ya ora tau kono. Wong aku iki no omah iki seran duwe apa-apa, sekarang duwe wedhus popat papat iku tok. Nah ngono ku ya mbok retno wedhusmu. Engkate gak diretno kaya begita, katine nang nguri. Wong duwe pak sitok ngono pisan. Ya no, bulan. Piye? Saiki HP ku wis canggih nek ora pakat. Gak canggih piye wong kemajuan teknologi. Wong nek digawe positif ya barokah. Nanti mau ke hal negatif ya cilaka. Aku winginane diulangi tanggaku ngaji. Nek HP, ngaji nek HP Android jarene. Piye? Delok nah ringekno iki. Piye? Gedene sik. No. Iso ngaji saiki no. HP ya iso ngaji. Nang karepmu ku piye? Nah wong kono iki ta ora ngaji. Scroll TikTok kok. Tot. Wong kowe iki scroll TikTok gatot asu. Lho, ringekno ta iki kayak ngaji to. Iya nek positif ngaji ngene iki yo barokah. Nah nek kok moro-moro metune bodine ngene. Apa kayak dadi cilaka? Ngono iku selingan. Dadi ngene iki iso digawe ngaji HP ngene iki no, ringekno to. Wis ora perlu saiki ada ngaji no omah, ndelok HP, padha mek ngaji. Nah, kon ora metu ngaji ngono. Lah metune apa? Lah metune wong sio sing ngene joget ngono kuwi. Golekanmu sing ngono iku ya ketiken ngene kene iki lho ketiken. Diketik apa? Nah, ngene iki diketik ngaji ngono wis metu ngaji. Metu dhewe nang ora. Wis sembotot bakasan wae awakmu pikiran tepak blas. Dadi sesat urip iki. Nah, kate kepiye wong aku dudukno tanggaku ngene iki. Nah, ngene iki mang awakmu kerja nandi ya. Yo wis karek turu nang ngurat ngarit ngolekno wedhus papat iki. Nah, awakmu gelem ta? Tak wae informasi penting aku Endi? mang olehno kono. Endi? Delok ya apa iku? Pamflet embo apa iki? Lowongan cepet The Garden. Bene kon gelem. Masuk iki tok. Tapi iku Bahasa Inggris. ngene sik. Pulus. Iya, kon gak tak lebok. Pulus kok gampang karek ngedol wedhus be. Deloke. Iku wocon. Yo masuk. The Garden. Iki jelek basa Inggris ki. Iya. Cara ngono wong nek kene-kene ngono ku ora ono sing koyo ngene. Jelas sukses. Ora ono. Sopo sing ngerti kerja koyo ngene? Ngeliatan iki kerja mbek bule-bule iki jelas iki. Ya pasti iku nek iku. Ya wis, pokoke kemari ki iku tak mulai latihan basa Inggris. Ini sok aja lali dijipik ya. Iya, tak dipek. Puluse gampang, puluse. Tak mulai dhisik aku. Ya Wah, wis tau Pak. Oleh lowongan pekerjaan basa Inggris yo. Basa Inggris engko nek umat latihan bahasa Inggris menesuk njaluk jipik gatot sing dase kaya asu kuwi. Mulai sik. Udah aku mang nanti. Landi olehmu ngarit iku malu landi kon iku ancene mbuh yo Tak delokno dhisik. pamite ku lho Tak delokno kok ngarit ngamuk terus. Kok- Iki lho oleh-olehku lho. salah lho Iki lho. ndongan yo ngene iki Kok kae delon nek bocah. makne oleh nglairno kae ku nyidam Hmm. sepeda trondol yes ngene iki hasile no dari ono Sampeyan raro iki apa? apa iku ngono Ik- cempemu radoyan yo Jare sapa? Jare sapa? Dani kok jare sapa? Jare sapa? Apa? Kowe kira apa mbek cempeku iku? Cempeku iku wis
Boloku dhewe cara ngono. Lah kon meng pamitmu lho jare ngarit. Ngarit mbok yo oleh pakan iki sak glangsing iki dibeki ngono lho. Wis ta lah. Apa nih? Menengo aku iki mang oleh lowongan pekerjaan. Lowongan pekerjaan opo? Pengalamanmu lho opo? Ya, kok pekerjaan sing rekrut iku teko luar negeri. bayi teko luar negeri dapuranmu ae koyo silite panci ya ora pantes belas. Silite panci jare kon garo jenengku. Apa? Daryono Susongko Mangku Rondo 5 anake songo. Iya, Masio raine kaya panci. Mangku Rondo 5. Wis ta lah menengo. Ya ora iso meneng ngene iki ku. Aku iki tak belajar bahasa Inggris dhisik. Bayi bahasa Aku Inggris. menesu iki interview pokok sangonono. Yo nek kon niat kerja temen yo tak sangoni. Saiki kon bahasa Inggris ku yo apa iso? Loh, sampean raro aku iso bahasa Inggris. Piye? Ringekno ya. Hello, my name is Daryono Susongko Mangku Rondo 5 anake songo. My hobby is fishing mancing mania mantap. Bahasa Inggris kuwi. Alah. Ya wis mbok karepmu wis. Dan tutukno lek kon sinau wis tutukno. Wis menesuk pokok aku menesuk interview sangonono ya. Iya wis. Beneran disangu Iya. adol wedhus. Ora apa. Wadul wedhus matane kok Lah, ya piye? siji-sijine iku wis bisa karepmu wis ora Nggo ngurusi aku. budek, is budek. Pak Ya. sitok ngene pisan. Alah ngene biyen kok ngerti yo ket cilik tak ijulno kenthi ae. I have a rabbit. His fur is white and has black spot. Yes or no? Rasio sio. Belajar bahasa Inggris kuwi. Wis saiki wayahe mangkat interview. Bismillahirrahmanirrahim. Wis budal mulai lancar wis diparingi rezeki sing akeh. Lagu parang tapi kali suara kita ngiringi hati. Dong iki Napru TV, film pendek lamongan asli. Aku TV, Napru TV like Napru TV, yo Napru